Bisa pecah, kayu juga bisa patah. Cintaku pada Brontowati suci nyai. Wes. Lesmono, wes. Menika jantunging manah Kulawa. Ingkang kula tresnani Brontowati, aku pengen ngambung kowe. Sik aja kok nyosor wae, kok sik ta kok sik. Bapak Mara Sepuh, Bapak Kresna, Rama Ndarawati, Rama no maling. Tunggu sik apik. Sendika so aku yen rabi salone yen resepsi arep nganggo basan. Basan ndi? Mantene digrujuk banyu. Aduh, pilele. Aduh Dek, aku sing ngluput. Wes. Ayo matura Brontowati. Nggih. Nuwun sewu. Aduh, aku krungu swaramu muni nuwun sewu. Aku langsung kebelet nguyuh. Aduh, Lho kok kene sik? Kalak Iram. Lho kok? Nggih. Nuwun sewu. Ripalengguhan samangke gandeng Petruk sampun musna. Tegesipun boten wonten priya ingkang menang jatuh krami kula kejawi. Raden Lesmana Mandra Kumara. Lata! Ihaho. Sik. Nanging kula nyuwun syarat. Syarat apa ngaranana Mas Pices Raja Fir'aun? Raja Brana. Raja Brana. Buta kowe arep nganggo jare Mas Ginepeng Gateng Mutiara kakon latone kowe gelem urip bebarengan karo Lesmana calon ratu Ngastina. Aduh mindah kaya apa rasane ngatiku lamun to sare bebantal payudara geguling mentis kuning. Aduh Dek, aku sing luput. Aduh, obate keri obate iki to iki. Miriyen pun sewu kula nggadahi panyuwun. Ayo nyuwun apa? Kula kepengin Darma Wisata. Nang kene enake Darma Kliwon sawan. Kuwi pepunden ora ngono kuwi. Nun sewu. Kula kepengin Darma Wisata dolan wonten papan ingkang indah. Endi? Juruk pantai selatan sing kidone. Apa kowe kepengin tak jak ning Borobudur? Apa pengen dolan ning Tawangmangu indah kempeng tambah indah? Ngiriyen wonten papan ingkang kula gandrungi nanging kula namung maos wonten ing weda tawi buku. Naminipun Pulo Awindo. Kula kepingin kalian Raden Lesmana dolan wonten mriku pamingoten panyuwun kula kados pundi? Sadyatri sang kapirangu rinangkul kinempit kempit dosang retnaning bawana. Mengko dhisik Brontowati
Sing jenenge Pulawindo kuwi dudu alame menungsa ning kaprahe utawa kondange manut dongeng kuwi alame para gendruwo. Iya nggih, raja neka-neka. Pulawindo ki anane mung peteng dedet lelimengan merga ora nate kesrambah sorote srengenge. Kuwi papan ingkang wingit, papan ingkang angker. Nang Awindo yen pancen nggone peteng dedet aku malah seneng. Tegese aku ra isin matane karo mutiara ning uripku Purantawati. Aduh Dek, sik to wirung tau ngerti kuwi papan galak liwat angker kepati. Ora ana menungsa ngambat kono. Nanging menika panyuwun kula menawi Raden Lesmana kersa nganti kula dharma wisata wonten Awindo, kula mangke badhe suwita lair batin urip kula sawetahipun badhe kula ginakaken kinarya ngabekti dumateng Raden Lesmana. Pripun Mbah Sengkuni? Mbah niku sang pripun? Ya wis ngene wae. Ora apa-apa. Iya Nduk, iya tak turuti. Engko anggen Lesmana aja kuwatir nadyan papan kuwi wingit temenanan ora ana sing ngambah. Mengko para Kurawa lan Mbahmu Sengkuni sing bakal jampang yen ana apa-apane mesti bakal ndak bantu. Ah, siap yen ngoten. Ayo wong ayu aduh Dik. Tak gandeng tanganmu tengen mlebu ana Pulawindo seneng-seneng lawan pun Kakang Nyai. Duga digawa hati-hati aja. Wong Kakang mundur pamit ya Di. Ora nderekaken yo. Ler sapating sun temiling hangulati Puspita metemindah kang warni nida ring aman kendang iki Petruk datan cinari tembuh nganti teka ngendi tibane Sang Lesmana Mandra Kumara miwah Dewi Purantawati kadherekaken para sata Kurawa lumampah tumuju Pulau Angker nenggih Awindo. Ora kaya ing mapan wonten ing klampis ireng tansah ngumandang tembange kenya kang saka desa.
sregep sak lancaranipun karya Ibu Sukesi Rahayu sineman kenya desa plus lancaran. Oh
sunanembang temanten hanyar sing lanang wis brai sing wadon durung pirai babu-babu Doyono lagi nyedak ora tuwa nyelon Doyono sunanembang cangkahuri Mas Jinggo saupama babu-babu Doyono tanpa mundur Dodo gak ada sampai lho Gong Dodo Dodo iya Pak Wi Dodo ngono le Cak Bagus Dodo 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 ngono Dodo rada medun. Heeh, medun iki lho. Suaramu iki lho. Dodo. Dodo. Nah, jas 100. Wah, jan, bedar. Medun. Medun, tiling-iling medun. Oke. Piye to lele wis aja dadi mano dadi paido pancen ya anak kowe sak pabrik beda-beda Mar kowe pinter nembang pancen gareng pinter nembang aku ora tau nembang klasik ngono kuno aku seneng ning kafe ngono kuwi kanca-kanca tak jak ning kafe kabeh karaoke sing ngejak sapa ngejak aku sing bayar kancaku no aku duwe ide aku koordinator neng kafe no tenan kuwi neng kafe ya padha karo PR cantik-cantik ramah-ramah lho selamat datang salaman ngono sopan-sopan ngene kabeh do sopan-sopian lho terus ngono njur linggo neng kono iki dikancani ngobrol aku lek pamane sedih curhat karo kuwi PR ngono kuwi neraka sok bodo njaluk ngapura no angel rasa digarap ora pareng ngono kuwi seneng apa tembang dodo wis melarat nembange kuwi saya ngintir-intir no pareng ora yo cek duduk pipa belula duduk warung ngarep kuwi laris sego pecel 250 payake tipis-tipis kaya triplek apa kuwi pipa belula wis lah endi iki Petruk iki padananira ayu
kumekojem rahnya maratani dodoki kleru lho. Ngapa aku disko aku? Piye belu lah. Wis. Lho, arep ngadeg, joget. Endi? Petruk nang endi? Lah ya bab kuwi sing arep tak aturake, Pak. Wis kelakon tekan ning Ndorowati ku wis. Njur aku sewanana ngarsane Sinuwun Prabu Kresna. Terus nah, terus aku ngelikke Prabu Kresna marang janjine mbiyen, lah kok bareng karo tekane Prabu Baladewa sing nglamarake Lesmana Mandrakumara. Tan wurunga dredah munggah panca bakah Panakawan karo Kurawa karo Ratu Mandura. Banjur Ratu Mandura kuwi mrekitik mubal-babal kaneksane nyandak Kyai Senjata Nenggala. Aku ngerti tibake ana dadane Petruk kendang kapracondang nganti dina iki mbuh ngendi papan dununge Bapak. Sirine sarati daran gandeng anak-anakmu telu lah wis ngetok kekuatan ya ta. Nyatane Petruk ilang ketiban Nenggala. Lah sing duwe anak telu iki lak kowe to, Pak. Sing tanggung jawab kudu kowe. Aku percaya wong kowe iki dewonge Jawantah lho. Goleki Petruk apa anu sik goleki Baladewa karo Kresna. Engko kowe nang kono nang ngene Kresna kono ngelekne Kresna ngelekke Baladewa. Engko kowe nuturi ngangge tembang apa piye ben rada alus. Engko pamane ning kono ana Abimanyu ngidoni kuncungmu ngono lho. Kuwi Semar Kuning kuwi dudu kuwi. Kemeruh kowe. Piye pokoke carane kowe makarti kowe jumangkah, aku percaya kowe iso, Mar. Nah, ngene lho tak kandhani. Apa yen ana perkara ngene iki Semar kudu njangkah. Aku iki wis tuwa. Aku wis sepuh. Mung kari mangestoni nyawang karo anak putu ngono. Lah anak-anakmu nyatane ora iso kasil kok. Yen ora kasil ukuramu dudu ukurane Semar. Petruk kilo kendang mbuh tibane. Aku percaya Petruk ora apa-apa. Sebab bengi iki lakone dudu patine Petruk. Ayo ngono. Kowe nate ngemut mercon bledos ning cangkem dhuwur ngono kuwi. Senane ngentahe wae. Wang tokong tak sedot ning ora. Ngene lho. Tanpa aku cerita kowe gak ngerti Petruk iki sejatine dumadi saka apa? Ngerti ta? Lah, yen bab kaya ngene iki, mungsuh menungso apa neh wong sing lagi keberanang kaya ngene Baladewa. Petruk iki ora bakal. Mula aku ra nggumun malah apike didongake wae muga-muga kanthi dalan iki lelakon iki dituku kanthi rekoso dening Petruk engko ngunduhe ana mburi ngono lho. Saiki seneng-seneng wae. Seneng-seneng ora perlu kok gagas.
Yen nenek cok loro lan patine Petruk, engko bapakmu welehno. Tenan ya, Pak. Ya. Petruk iki dudu wong saudon saurupan. Mati ya Petruk kuwi mbiyen nalika lakon Semar bangun kayangan. Dhisik endi to lakoni karo Semar bangun kayangan, karo bangun pura kencana barang ya. Wis pokoke digawe ruwet ngono ae. Sakwise bapakmu nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Ripalungguhan iki kowe tak kanthi meneh ana Ndarawati. Nadyan kaya ngapa lan kepiye Ratu Ndarawati kae dudu menungsa lumrah ning kae pepetinganing titah mutiarane para ratu. Jajal bab iki apike tak rembuke karo Ratu Ndarawati tumrap lelakone Petruk iki becike piye? Derek Bapak melu, Pak. Pandam sumuluk Hamadang ijro pasarean menani wadana remu-remu kalingan ngangrangan Umleyan tak kira kaya kapuk sing katut angin. Dinemune anakku lanang ingkang katriwandan gendang kapracundang nganti tekan Pulo Awindra kene Nger Supotra. Tak suwunke marang Purbaning Hyang Agung. Muga-muga kowe bisa waloya jati-jati temah mulya ya Le. Bapak, bapakku, anakku Supotra, anakku kowe Bapak. Ngaturaken panuwun Bapak jengandika ingkang dados lantaran paring pitulungan dumateng kula Bapak.
Ya Supatra ya. Kuwi wis dadi kewajibanku ngayomi marang Tedhak Purun. Lakone kepiye kok dadi kaya ngene, Nger? Teng jagat hawane panas. Kumpul karo menungso anane mung deder dosa. Kula sampun mboten kiyat mapan wonten ing Marcapada. Kula pengin wangsul teng Awindo mriki. Kula kepengin rinten dalu srawung kalian Gandharwa ngabekti dumateng Paduka Kanjeng Rama Gandharwa Raja Supala. Kula moh kula kapok kumpul karo menungso Bapak. Aja ngono. Rinangka kinempet kempet dosang reknaning bawana Supatra, kowe biyen kepengin ngabdi karo menungso, kepengin ngabekti karo Kyai Semar. Kuwi saka karepmu dhewe, ora tak kongkon, ora ndak perintah. Ning nyatane kok ri palungguhan iki kowe malah pengin bali neh kumpul Gandharwa ki piye? Lelakon kuwi adile disandang sing sabar lan nrimo ya, Nger. nanging sawetawis wekdal kula kepengin mapan wonten mriki ngleremke ati, nenangke pikiran kula. Donya sakmenika anane mung menungso sing ngumbar hawa nafsu, Bapak. Mutiarane pun kakang Kurantawati leren dhisik mandheg dhisik menika sampun meh kemawon dumugi wonten Pulo Awindo. Monggo enggal dipun gelak lampahipun. Aku kok gitokku merinding, kok kahanane kok beda banget, hawane adem kaya ngene, sintru. La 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 la, ada serigala. Ayo mulih mboten. Monggo mlebet wonten Awindo mriki. Atiku ora penak, mboten monggo kedah mlebet mriki. Kula dherekaken Mas. Ayo Nger Kurawa dadah saka momonganmu mlebu Pulo Awindo.
Awinda. Kok sintru banget. Rumangsaku kok kaya ana swara-swara tanpa rupa. Uya tanpa rupa wis sampean malah ngentut ademe kaya ngene masuk angin. Apa lho suarane? Kita kula merinding Kang Mas. Lah iya to. Membuat bulu kudu misteri mania jadi merinding ngene. Apa ta ya? Mbok, citraksi to, Mang? Nggih. Sak ngira. Piye iki, Der? Engke mbok ndaramu kon bali wae. Lah sing wedok ngudruk mawon sing lanang malah digawa lho. Gandeng. Nggon niki nggih ngetke awak niki. Niki teng gambare manuk sing sikile diangkat sisih. Ah, sing disumet murup. Ngoman menanget awake men tetek men dadak. Ngoman. Iya. Susi. Apa daya kene Susi bojone Wanto barang iki. Kok geruk? Kok lho kok Brahma barang melu. Nika saya adoh lakune nek enten napa-napa sing dituluk salahke kula aling jenengan. Ah, wis iki ora ngombe iki kok pedhi tenan. Nah, mak kliwer kaya enek kain-kain apa-apa ngono lho. Ah, nggih. Wak. Kewan kok mau ngayang-ngayang itu ya? Bisa kaya ngene. Merinding eman ngombe sing marang lek mendem lek ora wedi karo apa-apa ayo. Wah, wis. Neoken mantu niku. Ah, wis, le, wis. Ya lah ya, mama. Bener kandhane Supada. Jagat wis rusak, menungso wis kelangan tata. Ana wujude menungso pirang grombol kae mlebu ning Pulawindo malah dem-deman karepe piye. Aku sing kratone Pulawindo Gandharwa Raja Supala sing ora trima. Janji ra leren anggene maksiat. Wah, ketanggor tenan kowe. Saya medeni, saya peteng, Mas. Jenengan temu ndi, Mas? Aku ning ngarepmu iki nggunakne swara wae wis ora ketok apa-apa. Aduh, kaya ngene. Ana wae wis.
nuruti wong wedok kabeh kaya ngene lho. Neng ndi iki mau Surtayu dek ilang. Sur. Neng ndi? Golek anakmu lho. Endi suatama endi ketok apa-apa babar pisan nih wah jan kaya lakon kaya ngono. Aduh arep maca Fatihah ya ora hafal. Aduh ayat kursi apa aku malah mejane. Walah piye to yo. Bang, sate bang. Neng ndi iki dan kada sepi kabeh nek wong iki den endi iki. Iki kamu ireng apa iki Kresna Triwikrama. Ada Mulang toto menungso tatanan Awindo jak-jakan. Saniki semunipun kok sampun mboten ajrih. Aku ora wedi yen saya peteng ini iki. Apundanku Kurawa ya wis renek swarane. Tegese nang kene sing ana mung Kurantawati karo Lesmana Mandra Kumara, Dik. Mburi iki anak watu gedhe. Adih napa? Hawane adem, Dik. Ayo ambanono brangtaku. Ngukir sejarah birahi ana sak ndure watu kono. Ampun nika menika papan gawat. Ya kanggo nlimur ya kudu ngene iki. Mboten saged wong wadon grubya kabotan pincung. Nang ndi playumu? Are palungguhan iki ana sangenteni janur kuning. Tak renggot keprawanamu. Ampun apa? Ayo. Kaya kewan patrape putra Ngastina nenggih Sang Lesmana. Mangkono den glebakake Kurantawati wonten sak nyinggiling watu ingkang tinulisan nenggih katresnan suci. Parandene anjala Sang Kurantawati regunuk ireng ageng Gandharwa Raja Suwala. Nika wau Kurawa sing dadi pengarep jenenge Sengkuni. Edan tenan, pun dangu nika edan tenan. Saiki mau sing ning ndoro watu arepe tumindak bergumul tidak karuan. Niku anak Ratu Ngastina jenenge Lesmana. Ayo wedoke tanpa daya sing lanang malah kaya singa.
Wedoke sinten? Neng burimu. Purandawati. Pak niki mang tambani, Pak. Niki jantung ati kula, Pak. Purandawati, Pak. Ah, iya. Kang Petruk kok neng kene. Iya. Pancen asline aku iki kelahiran kene. Ndruwo. Matur nuwun wis ngusadani. Dudu aku sing ngusadani ning bapakku. Sinten? Ana mburiku Gandharwa Raja Supala. Kowe mesti gila kowe wedi nyawang wujudku. Mboten. Nadyan ageng cemeng ngoten niku malah sing kula senengi ngoten niku. Mbah saingan karo bapake ngono niku. Ah wis. Kersane piye iki? Murang tata para Kurawa kanthi lelakon iki. Aku bisa ngukur kanistane Lesmana Mandra Kumara. Kuwi anake sapa? Putrane Ratu Ndarawati Sri Bathara Kresna. Bapake ndak bingung goleki terna mulih. Oh nggih. Kakang Semar sing rawuh. Inggih. Bekti kula kunjuk. Aku ora wani nampani bektimu. Wedi walating dewa. Lho. Kok nampani bektine mung batur mung kere ora gelem lho. Napa? Sebabe niku napa? Panjenenganmu Dewa Ngejawantah, sampean ya Dewa Ngejawantah. Bathara Wisnu. Ning ngeten nun sewu. Sing dadi gondelane wong sak jagat ki jare mung loro. Ya kuwi Kresna minangka socaning rat oboring jagat, Semar minangka pamonge wong sak Nuswantara. Sak saged-saged kula badhe ndherekaken satriya tama lan ratu ing hambek. Suci netepi dharma sakjroning gesang ngayomi para dasih. Ning anak kula Petruk ingkang ical awit dayanipun Ratu Mandura. Ratu Mandura niku kakang sampeyan tur lelakon niku dumadi teng mriki. Kira-kira tanggung jawabe Kresna tumrap lelampan menika kados pundi? Kosek kakang. Umurmu lagi tak rasani wis teko. Nggih, Bapak. Entuk wedokan kondi. Oh ini putra ratu Ndarawati. Ini anak sampean to? Iya, Purantawati. Lah kok iso runtang-runtung? Piye ceritane? Ah mboten lan cerita kula mangke dikira kula ning ngawur. Kajeng niki mawon. Dewi Purantawati. Piye, Nduk? Nggih, nalika semanten Kanjeng Rama lak prisa bilih kula menika Dharma Wisata kaliyan Kakang Lesmana ing Pulau Awindo malah lampan menika dipun ginakaken kangge badhe mbudidaya ngrenggut dumateng kehormatan kula. Tanpa wonten Ki Petruk mbok menawi
kasucen kula sampun icaling Purwawindo. Wah. Matur nuwun ya, Truk, malah rambah kaping pindho anggenmu. Milujengake Ndorowati mbiyen Pandhu Pergula saiki ilange anakku Purantawati sajroning bebaya sing nulungi ya kowe. Nggih. Nggih kula niki mboten bondon, mboten pangkat, mboten duwe napa-napa, saged kula nggih labuh cara ngeten niki. Bapak melu jumurung ning sakmenika kula nyuwun dawuh dumateng Sri Kresna kersane pripun? Kyai Semar Petruk lawan kowe Purantawati. Pinesti sing jenenge Judo nadyanto pinalangana segara amba gunung dhuwur lamun to pancen wis dikodratake bakale dadi bebrayan yektine ora bakal kurang dalan lan aku nyuwun pangapura mbok menawa lirwa saka janji nalika semono pangestanana Kyai Semar bocah iki dak rabekake. Mugi-mugi kadimimi Hamintuna mboten namung langgeng ing Madyapada nanging tekan jaman akhir anggenipun bebrayan. Petruk kaliyan Purantawati lan Angrambana dumateng ingkang nembe badhe dipun wiwaha enjang mangke. Nenggih Mas Agung Saputra kaliyan Mbak Yu Puji Lestari bisa dadi keluarga ingkang pikantuk wahyune Judo wontenipun namung nikmat mupangat bagya mulya nyanding kelawan agama suci.